iki lo tim sondak. Ora kok boleh. Yo. Iki lo tim sondak Mas. Ayo lebih duwe. Iki tuntutan baper. Jadi rambutmu pada orang metu akan baper. Wis ah, kabel jempere wis ah, Mas. Kabel jempere cepet no, kabel jempere. Sinar hub. Ojo sasi tarang. Kabel. Ojo sampai iso metu. Tangune ojo nanti lunga. Tetep ning pojokan bae. Ono. Gun. Si. Kabel, tolong kabel. Kabel jempere mana? Iki kepingin roh spek Eropa. Ayo, tangi. Jare goleki aku. Tapi digoleki. Ayo. Iki lo, iki tim sondok kudu tembaper. Bota di mari, ada bota jangan lari. Makan. Ya. Beli lonte. Hey. Lonte tisu, Pak. Ya, cocok. Iki lho, jual beli lonte. Masuk. Oh, masuk. Ana nene mangkang. Betul ora? Beli nanas di tukang lele. Ya iki. Aku ora panas jambu sepele. Masuk, Mas. Ora oleh berbenernya. Yang ini biar semakin botak. Aki uripono. Aki. Masuk. Yo. Ayo nang ngisi. Romo nek lo.